Jam kacari todok naliko samono ana salah sawijining matur bae kang kasuwun dening Sang Kusumane Ayu Dewi saka langit ingkang dados rabutan raja sewu negara pinangka raja utawa naraga salah satunggalipun
Loro.
Hei. Lagi. Hei. Bene, Jos, bene, iso bene, gak apa. Kose. Hei. Urut satu, dicek 5.000, gue urut satu. Ya gak apa-apa jalan gini. Kan milih bersama. Kose. Hei, kose. Sauto dhisik. Nyambut gawe dhisik. Tin, disin. Moto kalangan, Din. Sat. Nyeluk sapa? Garo. Coba jenenge iki. Nyeluk sapa? Coba jenenge. Nyeluk sapa? Aku ya? Lah yo. Sat. Aku mau ngomongane tak. Tin, disin. Tin. Hei, dek jakrai. Meduna ngono lho. Munggah sik. Golek mubang. Wis ngene iki. Ibu-ibu nggih, ganoan gak payu ngene iki ngemis. Lah ngemis. Hei, cok. Sauto dhisik. Bene gak apa-apa. Ben. Duit butuh duit ora? Butuh duit, Lah iya butuh, ben mubang. Oh iya. Lah itu Tin. Loh. Kowe dapat Kowe mendoron. Bar iki acarane udah jaranan pencak. Oh iya. Ayo, saka. Ora, kaya ngene yo, Jos. Adir aku mana yo adik. Adir aku mana. Wis piye yo? Wis ganungan tuwek. Lah wi genom kabeh. Rungono lho. Dilono. Adir aku mana. Mata omu aku tuwek apa umurku sik piro, Kok. Kan tuwek wisan. Tuwek endi? Wis tuwek biasane. Woi! Woi! Woi, pedo wong yo. Oh. Itu iki kan. Gantian, Jos, gantian. Loh. Adine dhuwur. Bagiane. Hei, Tin, mubang, jatamu mubang. Hei, kaulan petan. Mantar suwun nggih. Ben mubeng di sini. Ade lanjut salto sik. Ade salto sik. Duwe nang dhuwur. Gano kan wis ambles bumi lho. Yo piye to, Jos? Ganoan wis tuwek lho, padha kok ganong ae. Kuwi wis wayahe leren. Wis wayahe bungkus. Nah, grupe wis leren kabeh. Heeh. Grupe wis leren Grupe kabeh. wis mati kabeh lho, karek dheke lho. Lambemu lho.
Ya nambakne to, domo ki trah wayahe leren pagadi nyanyi ae kowe iki. Ora enak masukan, Bos. Lagi tak tertrak ya. BU deh, BU. Wes, lang ini kon salto, kendala terus iki, Jos. Sik to, aku yo ora trimo mak aku tok sing ning kono iki. Hei, Jos. Jaga Satrio ngetokne bintang tamu yo iki mau. Iki mau. Iki mau ngetokne bintang tamu. Bintang tamu. Bintang tamu saking Tlatah Tulungagung. Saking Tlatah Tulungagung, bener. Heeh, bumi Senderewe Tulungagung. Lah, ndi mau iki? Ya ngomongnya penonton lo, mari kita saksikan Mas Anjel. Aku kudu bintang tamu kita. spoti. Bintang tamu kita pada sore kali ini untuk menghibur panjenengan semuanya. Yo, siapa dia? Ada Ridvi Ananda. Palapa. Yo, beri tepuk tangan dulur. Loh, asine iki sampean sing manut aturan. Aku kan Tapi ungu no lho, seragammu ya ungu to. Oh gak to? Wabak maron bulak to bae. Tak kira lek ungu lho. atimu elek. Saman wis sing dhewe bae to. Iki lho, Mbak. Ya Allah. Wah, oh iki langsung menjaran to. Ya sik no, dia menyampaikan salam-salam dulu no. Oh enggak, nanti dulu. Ngono lho. Ngono lho, Mas. Sesuk diwarai sik. Sesuk di briefing sesuk. Sesuk di briefing. Udah gak tau petok wong wedok ayu ya ngono kuwi. Obah langsung bocah jaran kuda-kudaan. Kok kesusu ae kok demenane. Ngono lho. Lambemu. Lho lho, kae nyapa kae sijine kok ning kono? Itu cah kae. Oh iya, didongani sik ya. Jarene salam ndungo. Loh, dhisik saurunge menyampaikan salam ki kudu Berdoa. pandongane dhisik. Ngono lho. Ngono, briefing sik to, Mas. Kayak ganongan di to, kayak kon ngalih kae. Kon ngalih. Kayak personel apa duk kae? Oh, duk. Keru. Oh, kru. Ya. Diam sik. Iki kudu fokus iki. Yo. Ae. Yo.
pecotmu dekean to, pecotmu dekean to, malah ngrusuhi kok kowe iki. Wis Mas. Malah ngrusuhi kok kowe iki. Ora apik, Mas. Wis Mas, wis Mas. Malah malah pengarok kowe iki. Bene tokne ya. Mus. Oke, ini diucapkan selamat siang menuju sore. Alhamdulillah. Ini ya Allah, warganya sampai teko kono kae, Masya Allah. Hati-hati loh ya sing ning gone ngisor wit apa itu? Hati-hati kena ular. Tas. Pak. Alhamdulillah ramai sekali. Alhamdulillah ramai sekali. Antusiasnya luar biasa. Ini warga desa Nyawangan, delokan. Hah? Nyawangan apa delokan? Oh Nyawangan ini delokan. Oleh di sini Nyawang itu mendelok. Iya. Delek. Nyawangan keras Kediri. Nyawangan Ya. keras Kediri. Acaranya Dalam rangka pernikahan adik Nesya Arcelia. Mbak. usah pernikahan lho. Walah, ayu-ayu kok fotone kok ngene to? Nyapa toh marah-marah. Tahun. Ulang tahun. Kowe ya cadok lho nek gak melok nuturi ini apa? Lah iki Chinese. Oh ya padha ae lho. Chinese aku. Oh Chinese. Tahun adik Nesya Arcela Asu. Yuk. Dipotong ae iki gajine dipotong ae. Lha bayarannya kene aku. Apa wi? Rusak Oh, properti. Rusak properti kok sembarang-barang. Ngapunten nggih Bapak nggih. Mangke bayarannya dipun potong mawon. Acaranya apa Mbak? Acaranya ulang tahun adik Nesya Arcelia nanti. Tadi adik Alhamdulillah. Nesyanya yang pakai baju ungu-ungu tadi yang mana Oh ya? ya ungu. Sing dia. Oh iki ta. Ya Allah adik Nesya kok wis gede. Aduh. Duduk. Kuwi lho klambi abang. Ayo sini. Wale Mbak. Naik Kuwi, sini. Mbak, sini. Sini ayo naik sini. Gak mau. Ayo adik naik. Wedi karo sampean iki lho, Mas. Naik mau dinaiki ya adik. Lambemu. Yos, lambemu. Pastinya wedi karo iki kok. Pastinya didoakan dulu ya, Mas ya. Iki apa iki? Iki sapa iki? C. Oh, ndelok. Yo Mas, aja marah-marah, dah sabar. Innallaha masab pirin. Oh sabar. Kok toha iki sapa? Artinya apa Mbak? Heh? Artinya apa? Artine wong sabar kekasih cah-cah. Amin. Ya ora oleh kekasih Gusti Allah. Oh cacah ora sabar blas kok kasih cacah lho. Pastinya didoakan dulu tuh adik Nesya. Indonesia. Semoga menjadi anak yang berbakti kepada orang tua, menjadi anak yang cantik jelita. Amin. Sama sok cita-citane dadi sinden apa pemain jaranan, Dek? Banteng Mbak. Meneng to, Mas? Meneng. Sama cita-citane jadi apa? Sama cita-citane jadi apa? Penyanyimu. Oh, jadi maling. Astagfirullah, Mas. Gak minat aku, Mas. Gak minat aku. Aku nakoki sing sini Sama cita-citane sok dadi apa? Maling. Diamini nggih. Amin. Urung tak jelas nih Mbak. Maksudnya maling atine wong tuwa. Wow. Ngono lho. Mbok pateni wong tuamu. Lagu cangkemmu ya. Mbok pateni. Iya to, maling atine wong tuwa iki to Lah ya maksudnya. piye maksude kok ora Kudune jelas? atine wong tuwa iki disenengne ora dimaling. Maksudnya iki tak maling ben seneng karo aku ngono lho. Lah ya bar lek wis seneng bar dipateni. Yoga. Oh mbokmu mau gendak, jelas mbok tiri jelas iki. Wis tak meneng aku. Lamene yo. Kok digendak iki? Mbak. Dalam. Saman coba. Dah, kula nuwun. Kula Sinten kula nuwun. Lah kula Belum memperkenalkan. Perkenankan. memperkarakan piye to? Memperkarakan apa nek? Boleh bledos rasa tanggapan to le. Pikir lho, pikir. Pikir. Sik Raket mau rumah. ngomong ae, wong kene yo ora kenal. Lah aku MC kok. Sopo to sing gak kenal karo Mbak Rinvi iki, Kemarin kayak sopo terjadi dua ya Mas. Kok ngomong kayak muni ngono lho. Sing Lah, ngendi? aku kan ngene. Sing ngendi? Saman coba. Halo. Sing ngendi? Sing Halo. ngendi? Oh sing go balon gitu. Wow. Pak jenengan dereng tepang kula to, Pak? Ya Allah, Pak. Dereng. Kenalan, Pak. Niki sampun kenal niki dereng. Dereng. Ngertine Mbak amin ya. Pripun? Ngertine samane telu aku iki banteng. Wah, Mbak, lho lah aku ya iya. Loh, enggak lo iso. Lho.
Nyepelek nih. Nyepelek nih. Nyepelek. Nyepelek nih kowe. Ngetek iso, Mas. Kok kenemen to kowe iki ngetek barang iki kan. Oh, ala ayu kukur-kukur. Dengan mujangnya juga diketek. Moza. Dano wis termasuk pencapaian sing dur dhewe lho iki. Heeh. Ngisor dhewe iki ngetek pisan. Masa rene kene ngetek ngisor dhewe to, Loh. Mas. Loh, lah kaya tukang kendang iki Ngetek. ngetek bangga iki. Tapi lek ning tulung Bangga iki. Iki turunan tapi lek turunan ketek bangga. Ngetek bangga. Wah, tapi lek ning tulung agung ki ya, Mas. Ketek ki sing paling dhuwur dhewe. Paling dur. Heeh. Oh, pepeok. Paling dhuwur. Bener pinter. Piye? Ora sida. Iya, kita kenalan dulu ya. Sini berempat. Saman sopo? Oh, perkenalan sih. Kabeh no, kabeh dikenalne no. Duluan aku kenal aku lho. Mau. Ayo no. Mama, iki apa Mas iki? Iki apa iki? Oh, alah masuk Wes. angin kenyangit tangan. Baris sini, baris. Oke, ini toh. Jejera kalau blek manut aturan blek. Mana rada rene. Lho. Piye Beh, kok uang kuwi- iki piye to jane cacah iki? Lambimu gawean peh kerokanmu ketok iki lho. Iki kene. Yos. Ya, sini. Melu gano lucu bae. Ya. Kan kene ya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Lho. Sik to urung iki waduhnya. Iki podonya apa toh? Sik urung. Kudu piye? Sabar ya. Bismillahirrahmanirrahim. Perkenalkan nama saya Ridwana dari Tulungagung. Terima kasih. Bener. Lah, Masa gak krungu Mas sampean? kada. Masa sampean gak krungu? Oh gak. Rungokno sing tenanan makane Enggak. rungokne sing tenanan baris. Ya, Caca rungokne jurang ya. nek diatur kok terahno ki. Angel iki jane angel. Kowe ngadeg kok sik jejero. Jangan baleni. Ya, baleni ya. Jangan baleni. Bismillahirrahmanirrahim. Perkenalkan nama saya dari Tulungagung. Terima kasih. Tak amini lho. Kowe ganoan tuwa kok kowe. Piye kok? Tua iki. Oh iki tua-tuane iki to. Pane tenan. Nah iku. Lah ya genah to. Perkenalkan Sapa? nama saya Min Jangan baleni. Perkenalkan nama saya dari Tulungagung. Mendo. Sampean. Kowe kok lek di lumahne cacah. Samane wis tuwek aja ngono kebablasan malah nih. Heeh lho. Lah. Weh. Ya iki. Apa iki? Tatone gede. Aku di. Mosok ora genah. Oh iya. Piye to? Jeneng iki Davina Karamoy. Sik to. Saiki Piye? bareng iki kan Rempi urung gano. Sitok. Iki mikir yo mek sitok iki kok tukaran ae to jenenge. Kose. Ya pok cang ngomong malah kok. Heeh ya piye ayo. dene. Wonge benong sik. Heeh. Monggo. Iki sing ngapain omong iki Weh, ayo. mulya, Pak. Riwet dhewe Wes kesuwen timbangannya Ayo, kita apa? geger. Mending kita nyanyi ya. Mong, Lho. gak nong. Oh, request lagu. Biasanya request bisa. Gak nong. Request lagu iki 50.000 aku balik sama Anu Mbak, Piye? sepuji. Son pujin Sopo jasmu. sing jaluk bojo apa dia? Allah. Lagu kan Sitok ae rantek kok. Lho sampean tuh demenane bojo 5 kok. Ini yang sebelah sini minta lagu apa? Sinarengan. Kelompok kangen. Oh iya, kangene nggih sapa? Karjo. Nggih sampean, nggih cah-cah. Yang sebelah sini minta lagu apa? Jo anakmu Jo. Bukit berbunga. Saka keri. Ngono ya. Iya, Pak Soto. Yang sebelah sini minta lagu apa? Alamatnya anak soleh? Oke. Enek sing request Bukit Berbulu. Bukit berbunga, berbulu. Bah. Kayaknya tak kotak lagi. Capek aku. Ini adiknya minta lagu apa, Dek? Adike minta lagu apa itu? Balonku ada 5. Oplosan. Apa? Wong mangku purel, ya Allah. Sejalan mangku purel iki piye to cah Kowe bar jaluk pangku pura bareng pendel kecakot. Ngidam jemblem.
Sopo? Gak dek, jemblemnya mambu. Oke, Jos, kita Joshua, kasih Danongo. bukit berbulu sih ya mas. Bukit berbunga ya. Bukit Bi. berbunga mas, apa mau berbulu? Biko lek metulune tenan lek dikerok piye. Ngeri ya. Cikat so. Heeh. Pak Soto, Iki Pak lek ngene Soto. kan tertib ngono. Kita goyang bareng ya. Mo. Heeh. Omah. Mo. Ya wes, engko lek pas keri sampean Aku maju dhisik aja melu lho ya. Iya, dhisik dhewe aku. Keri-keri mong to. Joget nggih Bu nggih? Marahe bukit. Oke, semangat. Sawer Bu. Oh, dompetnya ning mburi, transfer mawon. Aku nggawa QRIS kok Bu. Oh, iya. Jadi nyanyi mau marung lho. Wis bareng. Ayo Mas Otak. Sago, sago. Soto, Soto. Keri. Yang bisa lagunya kita nyanyi bareng ya. Ada Ridwi Ananda. Ibu indah berbunga, kau mengajak aku ke sana. Tepuk tangan. Memandang alam sekitarnya, karena senja telah tiba. Mentari tanggal di bukit yang biru, langit merah berwarna sendu. Yo! Kita pun turun bersama, melintasi jalan setapak. Tanganmu kau peluk di pundak, membawa aku melangkah. Tak lupa kau petik bunga warna ungu, lalu kau selipkan di rambutku. Yuk jagat satria. Yo! Bukit berbunga, bukit yang indah. Di sana kita selalu duduk berdua, memadu cinta. Bukit berbunga, bukit yang indah. Di sana kita selalu nyaman berdua, di bukit berbunga. Yo! Pak Soto. Pak Soto, Pak Soto. Ayo Mas Oto. Kita pun turun bersama, melintasi jalan setapak. Tanganmu kau peluk di pundak, membawa aku melangkah. Tak lupa kau petik bunga warna ungu, lalu kau selipkan di rambutku. Terima kasih. Ayo goyang keri-keri. Yo. Bukit berbunga, bukit yang indah. Di sana kita selalu datang berdua,
Bukit berbunga, bukit yang indah. Di sana kita selalu nyaman berdua, memadu cinta. Yo, bukit berbunga, bukit yang indah. Di sana kita selalu nyaman berdua, di bukit berbunga, di bukit berbunga. Luar biasa, terima Bukit kasih. berbunga. Oh, iki ngapa iki? Petong apa iki? Wah, sama lek moto iki bedos HP-mu. Tenan. Ya ora. Lek sampean moto aku tak dongane HP-mu dadi iPhone 17 Pro Max. Loh, dongane sinden iki biasane mandi, Mas. Ngawur ae sampean. Sinden goib. Yuk nyilih kancane utang sik. Lambemu ya. Betul. Adine. Oke, ini tadi kan satu tembang sudah ya. Bukit berbunga. Ini masih semangat ya. Panas nopo mboten, sumuk nopo mboten. Sumuk, gak apa-apa sumuk. Oh keringetan, iki kelekku nemen iki Bu. Oh iya, wangi lek jariku, lek jari cah-cah ya mbuh ya. Ini minta lagu apa lagi? Sopo sing ngapain nyanyi tali kotang? Joshua. Enggak mau? Enggak mau? Marin Vi. Dalam? Sebelum untuk lagu kedua, Iya. lagi popone minta buka opat luar. Oh, di kokop kabeh. Ya ben banter. Buka Timur? opat luar dulu dari tuan rumah. Ibu tuan rumah mohon untuk naik ke atas panggung. Naik dong Pak Ibu ya Pak. Olah. Kalau nuwun para pamriksa budaya kakung telah putri kang satu krematan para wangya satu bagya mulya. Wonten ing mriki lenggahan kawula nyuwun paseksen dumateng panjenengan sami mbok bilih pagelaran wonten ing dinten puniki kasuwun katimbalan wonten ing saking keluarga Ibu Enggar
Gadai nadar, mbok bilih gadai rezeki ajenge ngawotenaken pagelaran seni kuda kepang jagat satria ugi adicara ingkang angka kalih. Adicara ulang tahun adik Nesya Rezelia Kinanti yang kedua tahun wonten ing mriki sampun kalaksanan anggenipun nadaripun ibu ingkang sak keluarga mugi-mugi jumbo kang ginayuh rengek menuju sembadra sinedya kalis ing sampi kala sareng-sareng kagem bacaan bismillahirrahmanirrahim. Luar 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 Alhamdulillahirabbil alamin. Monggo Mbak Rinfi katuran jumeneng malih. Multifungsi. Malah luwe ta? Alah kok kemayune alah. Aja dipoto Mbak Domongi. HP Malah. mongko 13 iPhone 13 dadine iPhone 7 lho. Lek moto iki dadine combo burek-burek kok. Aja mau foto peh jijiki, Bu. Kok sawanen lho. Padik Nesya sawanen. Jijiki. Ayo kok gek disabun lho ya kok omah HP-ne. Piye iki potong kue apa sida apa batal? Ya, ini jadi potong kue apa enggak? Nah, harusnya dipersiapkan dulu. Ambil kue ya. Oke. Diambil kue. Kue ini sing cicita ya. Sabar. Inallah hama. Kristen. Sumpah Kristen. Tenan to? Hei. Astagfirullah. Sepurane lho. Wadine dibuka. Gak apa-apa aku timbangannya kayak cacah gitu loh. Ketimbangan ini iki iso Muslim gak berakhlak. Ati melek, ati nelek. Tunggu dulu ya. Cek dihias. Oh iya kilo sabar toh sabar. Oh gula. Ya, ini bukan roti auka loh ya. Oh, bukan. Bukan. Kaulah ibu. Ulang tahun Jos. Ulang tahun. Pengorbananmu takkan pernah terhenti. Kau bagai matahari yang selalu bersinar. Menit hidupku dengan kehangatanmu. Marahin leru ya iki. Ora iki salahe Syukur Mas menang. Wawan itu. Lah buka. Oke. Ya, kita tiup ya. Kok wedi nangis apa roh aku toh, Mas? Iya. Oh, iki domongi Mas, tutupono sik kok. Ya. Nyuwun pandungane nggih Bismillahirrahmanirrahim. para penonton. Semoga adik Nesya diberikan panjang umur, sehat selalu dan Amin. sukses besok kalau sudah besar, nggih. Amin. Sekarang ayo adiknya dibong. Ayo. Mas adik titik ini. Kita tiup bareng-bareng ya, keluarga ya. Ya. 1 2 3 Muncul kabeh. Beri lagu Pak Sotong. Dong neneng. Tong teng teng Haryadi. Hari yang mantap. Hari yang mantap. Baling celeng. Celeng. Ya, selamat ya Dik Nesya ya. Udah gak jadi Pak Satok gak jadi. Gak jadi Pak Sotok, Asep, ayo Pak Asep, Sotok, Asep. wes ayo langsung Pak Sotok. Langsung lagu Pak Satok lagu. Nyapa to sirahmu kayak tumpeng bareng. Ini merayakan ulang Oh, tahun iya. yang Kira pohon Natal ya, Pak.
Kita goyang bareng-bareng dulur, tangannya diangkat. Bapak lunga ninggali keluarga nelongso nanging kudu tak trimo. Karjo Mendo, terima kasih. Ya. Sing kowe tambah lara wong tuwa ana kaya rambut kasih sayangi sing kaya jalian bapak ibu bingung dhewe dhewe. Yen pancen kudu pisah ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean. Yang bisa lagunya kita nyanyi bareng ya. Ora ono sing jalo dinakhirke ning keluarga sing koyo ngene. Tak topo opo anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire. Terima kasih. Kudu iso kuat balungane marga ra disangka tuwane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekane kene men anak sing rusak omahe. Ayo. Sama anak kering. Ora pas. Ayo ya. Kudu bisa ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean. Iya Pak. Ora ono sing jalo dinakhirke ning keluarga sing koyo ngene. Tak topo opo anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire. Kudu iso kuat balungane marga ra disangka tuwane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekane kene anak sing rusak omahe. Terima kasih. Iki nyapa to Mas? Iki nyapa to Mas? Bahaya iki. Takut ini. Oke, ini sambil persiapan kita kasih rewe-rewe ya. Setuju napa mboten? Setuju. Mboten, tak pulang mawon. Oh setuju, oke.
sing kendang kleru bareng. Ye. Ah, ye. Ah, eh.
Oh!
Bisa kalau sumune.
Pati tak gua bandeng. Lebih baik sendiri, bukannya sekali sering ku mencoba, namun ku gagal lagi. Mungkin nasib ini Namun ku ambles lagi. sudah tantanganku, harus sabar jalani. Ayo mas, jauh sudah langkahku menyusuri hidupku yang penuh tanda tanya. Kadang hati bimbang menentukan sikapku, tiada tempat mengadu. Hanya iman di dada yang membuatku mampu selalu tabah menjalani. Diri tanpa cintamu lagi. Hanya satu keyakinanku, bintang kan bersinar Aja bandem-bandem mas. hidupku. Pasodan panetan. Terima kasih. Hati-hati loh mas, hati-hati loh. Ibu Neko. Ayo, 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 ayo. Jauh sudah langkahku menyusuri hidupku. Kota. Ayo mas. Tangannya giting nih udah. Sikapmu tiada tempat mengadu. Hanya iman di dada yang membuatku mampu harus sabar menjalani. Yo, kota-kota. Aku sendiri tanpa cintamu lagi. Hanya satu keyakinanku, bintang kan bersinar menerpa hidupku, bahagiakan datang. New Jagat Satria. Yuk jaga. So hell. So play. So hell, tak so hell. Ayo mbak. Anjing.
panggungnya jeblok. Oh, yang bukan kau di atas panggung, biar pun, biar acara lancar. Yo, ambles bumine. Ayo, ayo. Yo, sikat. Iya, cha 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 cha. Oh ya, oh ya, oh ya. Kucing aku nyapa nih kono, hei. Kamu. Lari, lari, lari. Kucing aku bilang. Mataku melayu. Mana dengan biasa sesak gon-gon.
Nuwun Rakadang Sutresna Budaya kakung telah putri kang satu hormatan para wong satu bagi mulya pinangka pamungkasing